apa? Blegek-kekukek sak dulito. Mel. Ora kaya adat sabene lah kok dadi. Ing atase anakku ingkang kondang merusal bedugal. Lah kok sak gedhagan iki nglumpukke para kawula sak padukuane, padha andher ning pendopo ing padukuan. Iki kowe arep duwe gawe apa, Bagong? Wah, jan ora kaya biasane Bagong iki. Ora tau dipercaya karo wong kok. Iki kok nglumpukke wong kok iso semene akeh ya, Tru. Mbok menawa do dibayar ya iso lho. Didumi 5.000 kon teko ning pedukuhan iki ya iso. Stop. Ora waton ngarani kowe, Tru. Wis tau ngerti tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pancen aku ki wonge merusal, bedugal. Ning dalam dunia sosial aku ki luar biasa lho, Tru. Ayo, aku ya wis ngerti. Nek kowe ki pancen nek srawung karo tangga, no tangga kerepotan kowe toke wangi. Ya ta? Tangga no kerepotan toke wangi, tangga no susah toke wangi. Kuwi nek ndi-ndi mesti ketok, nek ndi-ndi mesti ana. Mula ya ora aneh. Arep kowe ki kondang merusal bedugal, ning merusal bedugalmu ki landhesane bener. Mula ya ora aneh nek kowe nglumpukke wong semene akeh iki padha teko kabeh ning kene. Ning sak banjure aku tak takon karo kowe, wong aku ya nderekke bapak. Niatmu iki arep apa? Mula aku tak matur karo Bapak Semar, kowe aja do pidhato. Lho. Tegese aku iki ora arep pidhato ning aku iki ming ngomongi karo kowe. Pak. Judite, Pak. Lho. Urung-urung kok dijujuk ora. Ora ndeng, Pak. Aja salah tampa. Aku ora ndek maksud ngrawuhke bapak iki aku arep njejaluk iki ora. Aku mergane aku rumangsane aku iki wah bocah sing wis tuwa, wis kudune mentas. Malah nek iso aku kudu iso menehi kabungan tumraping bapak. Ha to, Pak. Mergo anak iki sugiya kaya ngapa? Ning nek ora iso gawe kabagyane wong tuwa iki percuma, ora ana gunane. Nadyan anakmu iki wong ora duwe, ning sak tingkah polahku iki tansah gawe aruming asmane wong tuwa iki. Padha karo aku iso mikul dhuwur mendem gareng. Wis iki ta mikul dhuwur mendem jero kok mendem aku. Anu, mikul dhuwur mendem jero. Lah terus iki aku arep gawe asmane bapak iki saya kuncara. Ora aku milik dialem karo wong tangga teparo, dialem karo masyarakat. Ning aku kepengen iki lho, aku iso berbuat kaya ngene iki mergo Semar. Lho, ngerti, Pak? Saora-orane kowe tetep kecipratan jeneng sing apik. Iya. Wis ora sandatak tok kalang-kalang jane kowe iki arep ngopo? Aku kepengin bangun desaku iki, dusunku iki luwih becik tinimbang sing wis lakon iki, Pak. Bapak ngerti to? Aku lagi programke dusunku iki saya apik, saya menjilo lan saya kondang. Ya resike, ya rukune, ya tertipe lan sak piturute men diturut karo dusun-dusun liyane. Lah kuwi apik, kuwi apik. Resik, tentrem, tur ya becik. Kuwi pancen ya dadi gadanganing dusun ngendi-ngendi. Aku kepengin mujudake hal seperti itu, Pak. Lah terus kok dadak kowe ngrawuhke bapakmu? Kuwi gatine. Nalika malam Jumat kepungkur aku turu nang sarean ngisor gumuk lor desae lho, Pak. Kayak sarean babi iki, Kong. Pancen sing nemoni aku kancane Sun Gokong. Sapa sing ndase babi ae lho? Aku ora ngerti. Sapa sine? Pate. Sama omong aneh, Pak. Kuwi dewa, Pak. Dewa anu suarane iki dumeling ana ing telingaku. Ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun wonten aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Ndaru karo
godhong sembuhan, sembuhan dasmu. Saya tak terus aku ini lagi mikir orang disaut-saut toh. Mbaknya tak das-das kewe. Ya, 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 ya. Lah godhong apa? Godhong apa ini? Ron sambi lo toh. Weh, sambi pitu. Wira, protelon. Tengok orang yang tengah. Moh. Ron sambi lo toh. Bapak? Hmm. Bapak ini preso. Bapak ini wong pinter, bapak ini wong lantip. Kayu Dewan Daru ini sapa sing kagungan, Ron Sambiloto ini sapa sing kagungan. Hei, piye Pak? Sak ngertiku Kayu Dewan Daru, Ron Sambiloto ini papane neng Kayangan. Hah? Semarang? Kayangan. Kayangan Suroloyo. Kayangan Surabaya. Aku dagelan wis kerep metu ya, Pak. Ora tak geguyu dhewe ndak aku isin. Iya. Ya ya ya. Kayangan Suralaya. Heeh. Papane Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk kayu klepu, kayu Dewa Daru karo Ron Sambiloto mau ya kudu sowan Bathara Guru. Bapak? Heem. Bapak iki jare kakane Bathara Guru. Bapak iki Bathara Dosen. Iki ngopo e, Gong? Iya kerep metu ya terus, ya serah apa-apa. Nek tak geguyu dhewe ndak. Aku isin aku. Bathara Guru kuwi sing nguasani kayangan. Lah nek kowe kepengin njaluk ya nyuwun mrana. Bapak jare kakangne, biyen sadurunge aku dadi kere ya ya ngene iki, biyen aku pancen kakangne Bathara Guru. Nah, saiki ngene. Arep dileti wektu taun-taun mangabad-abad ning sing jeneng kakang ora bakal iso ilang. Bathara Guru mesti ngaku nek bapake kakang nek mergo aku wis bolak-balik ngerti bapak ketemu Bathara Guru iki Bathara Guru mesti basa karo bapak. Kakang Semang, ngono kuwi. Semar, Kakang Semar, Kakang Ismoyo, ngono ta? Hmm. Aku wis kerep ro. Saiki aku nyuwun tulung bapak. Bapak kersa jaluke Kayu Dewa Daru karo Ron Sambiloto. Nek bapak kersa ngaturake panuntan bapak pindan, nek ora wiwit dina iki aja ngaku anak karo Bagong, aku ora arep ngaku bapak karo Semar. Le, cangkem iki sing apik. Dirungokke piye pedhukan sepene akeh kok senengane wong perkara bapak iki urung sak urung ngendika sagu apa ora kok wis ngetokke sumpah. Wong iki aja sok kulino sumpah. Kok kualat hukum karma iki mesti tumiba. Bong, ora usah sembrono. Bapak ini mesti sagu, rasa datang ngetok ke sumpah. Kau nak kena sumpahmu dewe. Oh ya, belum tahu itu apa kena sumpahku dewe. Padahal aku kerap sumpah loh, itu. Kami ngurung, wae. So, kapan? Hanya tanya ke wani, sumpah ini orang diucapkan yang batin. Ini orang apa-apa. Anggir sih ngucapin lambe, tok. Batinnya muni ora, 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 ora. Batinnya muni ora mandi, ora mandi, ora mandi. Aku mengguyon, ora apa-apa. Ini nak sumpah kandil lahir batin. Aku mau ora muni disekseni. Kayak belat papat segoro gunung. Ini juga muni sumpah. No. Berarti kan orang ada seksini. Orang ada seksini, orang iso dadi terdakwa. Buki malah ngomong apa ya buki. Buki sih dondalo tulung bapak apa ora. Aku jane jagongan karo wong SDM rendah. Kue kue gimana sih? Orang nyandak karo pikir aku orang nyandak. Bagong, ya. Nek pancen kowe njaluk. Supaya aku mbudi daya njaluk Kayu Dewa Daru karo Ron Sambiloto. Apa kira-kira nek aku nekake Bathara Guru neng kene piye? Kawulamu geger apa ora? Ra, wis santai wae. Wis do tak nehi gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Meng loro to, meng loro. Lah ora sikile 6 ya. Ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton ngono, tronton nabrak jengelmu. Senang-senang. Ya wis Pak, ora masalah. Aturan ora wae mrene, Pak. Si Grandumuk kunjunging Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe. Nyipto aji pameling ani bali dateng ing rayi Sang Manikmaya Cumara saking Dirgantara kaya Daru tetarungan rawing Sang Hyang Manikmaya wau. Kakang Ismoyo damel kaget lumantar aji pameling
Diko kakang nimbali dateng rayi pun manik moyo. Aku njaluk ngapura ya guru. Ya ngene iki bot-bote ditangisi karo anak. Supaya kepengin sak pejagong karo kowe lan ana panjaluk saka anakku yang bakal diaturake karo kowe. Teko nganeane temen kakang. Wonten pamutas saking putra ndika para panakawan dateng rayi pun manik moyo. Iya, bener. Heeh. Bagong. Halo. Matura karo Bathara Guru. Iki wis tekan kene, wis rawuh mrene. Matur sing apik-apik basa. Mengko ndak kena sot. Bathara Guru gawe sok. Nggo ngesok cengelmu kuwi. Sot. Wah, ya ora krungu. Nyamet pasang Kalimantan Bet. Tinebena iki lho, Dumi. Duni. Baleni. Ngono nami palantan paliman tabib Muhammad Ali Denson. Kandel ora. Aku wis ngerti nek kowe bakal menggo. Aku wis reteng lho, Tru. Heeh. Sing apik, sing apik, sing apik. Nun pamunten Bu Kulon, kawontenanipun kula ngados mekaten. Iya, Bagong ora dadi ngopo. Bekti kula. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya, Bagong. Ana apa? Ngaten, Bu Kulon. Lha kok suta blak utang terus terang? Napa wontene? Iya. Kula niku ndek kepengin-kepenginan utawa gegayuhan bangun padusunan. Dusune sapa? Dusun kula. Inggih mriki niki. Merga kula tanpa werna kula niku pun dipercaya dening masyarakat dados kepala dusun. Mengkono. Nggih. Kula ya jujur tenan. Ora tau tumindak sing werna-werna. Cacat siji tok kula dadi kepala dusun ming perkara njaluk tanda tangan KTP kula tarik 250. Oh, ayo wis kene. Ngono kok muni dukuh bersih kula. Ning niku mboten dados masalah sing mbak kula tetep ajeng nyaur ala kula niku kanthi sarana kula mbangun dusun kula. Iya. Ning jebul dumadakan wonten dewa anak buah sampean. Sopo Bagong? Kula mboten ngerti. Sirahe babi. Ora. Bagong kuwi omong waton ting celekop sawenake dhewe iki ora sirahe babi saking eleke sirahe dewa iki werna-werna. Ora tutuk modar kuwi ora. Nggih pokoke Sang Hyang mana aku tahu. Iya. Niku paring sabda kalian kula kedah wonten inggih menika syarat kayu dewa ndaru kalian Ron Sambiloto. Kulun. Mila bapak kula suwun supados panjenenganipun rawuh wonten ing dusun kula menika ingkang wigati kula namung badhe nyuwun paduka pukulur gandeng kula menika klebet keponakan panjenengan awit kula menika anake Semar, Semar menika kakang sampean. Mula mboten wonten alane nek kula nyuwun supados pukulun keparenga paring inggih menika wujudipun kayu dewa ndaru lan Ron Sambiloto. Mekaten atur kula. Nai wonten lepat atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten nai wonten lepat yang atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten. Piye to, Tru? Ngene. Wong kene arep mandek omongane iki nadane medhun. Cekap semanten nai wonten apel kula nai lepat kula diagung pangaksami. Ora diagung pangaksami. Aku yo ana teruse. Cekap semantan atur kula, namun lepat nyun pangabutan lan nyun sepintan kalapatan kula, diagung pangaksami. Ah, gue yang ngatur sih. Medun, medun. Cekap semantan atur kula, namun lepat kula, diagung pangaksami. Ah, gue serampung. Matur sembanun. Monggo ulah atur imbanggale pukulun. Ing. Jojo muntap lir kinetap tuko, yaya sinipi. Netra kocak ngondar andir Ong wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Semar Destun temen dini Kakang Semar ora iso ngandani kelawan majamu ingatasi Bagong ku ming derajate ngaceplik ingatasi Bagong ku mung kawulo mung ponokawan teko bakal anggayu. Yang wujuding kayu di wondaro yang menduk minongko dadi pepasren yang kayu wangan opo diniron sambiloto. Cetolamun atma jamu mung bakal ngasorake derajating Bathara Guru lan derajating poro diwoliani.
Kang mangkono ulun ora nrimakake kelawan apa kang dadi ature Bagong. Malah wektu dina iki Bagong lan kabeh ponakawan apa dene Kakang Semar tak anggap keluputan tumraping kadewatan. Wis ora ana pangapura dene derajate ngaceplik mung Kakang Semar apa dene atmajamu teko wani nyamah marang asmaning kadewatan. Wektu dina iki malah kita ora bakal nampa kayu diwandara lan ron sambilata nanging malah nampa pidana saka panjenengan Sang Hyang Manikmaya Kakang Badranaya. Piye muni piye ki mau? Gong, sabar, Gong. Ora sembrono iki ulun perkulun Bathara Guru. Ora, aku pokoke terakhir kata-katane sing aku ora seneng. Aku njaluk apa mau ning jenenge? Kayu Dewantara. Kayu Dewantara karo Ron Sambilata. Malah pulun Bathara Guru ngluputke karo Bagong. Heeh, ngluputke karo bapak, ngluputke karo Gareng Rumet Petro. Malah ponokan Ardi tuntut ana ing Kapolres. Ki maksude piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Ardi pidana digawa ning kayangan. Ha. Sik, Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mboya basa lawan panjenengan ulun. Gunane apa ulun basa marang kita? Lho. Wis ora ana gunane blas. Merga sing kita lho. Kita wis wani arep nyenyamah karo apa keselamatane Bapak Gareng Petro lan Bagong? Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk Kayu Dewantara. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah ulun. Nah, titah ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamotahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing ngatasé kula mriki meng njaluk Kayu Dewantara ron sambilata nyuwun ngampil. Sing jeneng nyuwun ngampil niku kula mung nyilih, mengke nek rampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gawane wong rong jamok anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamotaing titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah ngren njaluk apa-apa teng kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning kayangan, ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbok nyiji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu mituruti panjaluke. Kawula kaya kula niki aja pelit-pelit. Bang. Bang ora sembrono, Kang. Iki Bathara Guru lho ora tak unek-unekke sak karepmu dhewe anggepmu. Kowe iki aduh arep karo bojomu opo piye? Kowe ngerti ra watakku nek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener ming arep ngangah-angah. Ming arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diadane Mas Bagong. Kowe mati tenan. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Piye? Mati urip iki gaweane Gusti. Bathara Guru mung utusane sing gawe urip nggo naliti para titahe. Pati uripe menungsa kok ora gumantung Bathara Guru, ning gumantung karo sing gawe urip. Kowe kok cetik to pikiranmu, Rek? Ning kowe engko mati, engko tak siramane ra urip. Wong-wong kaya ngono wong donya malah dilagokke. Apa? Wis kowe tenang wae. Ora usah melu-melu, aku sing tanggung jawab. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Mboten ajeng wantun. Ning kula wani karo sifat sampeyan sing nuwun sewu beda-bedake. Kula ora seneng sampeyan nek ora iso nuruti karepe Bagong. Yen pancen kaya mengkono, ulun bakal maringi Ron Sambilata lan Kayu Dewantara. Nan? Yo. Serius? Yo tenan. Aduh. Nyuwun pangapunten Bu Kulon. Sepinten kalepatan kula kula nyuwun pangapunten. Nek panjenengan saestu badhe maringi, kula nyuwun pangapunten. Nanging ingkang bakal mboyong dudu kita. Sinten Bu Kulon? Bapak kita Gareng lan Petruk ingkang kudu munggah ning kayangan mboyong Ron Sambilata. Merga ulun sawang kita wis ana sak candra iki ora nate sesuci diri, tos kese ora nate kramas.
Lho niku arang-arang ados ning sabune boros. Lah iya mulo kita kuwi ora resik lahir lan batine. Mekaten mulo. Mulo sing kudu munggah ning kayangan Semar Gareng lan Petruk. Arek pancen kaya ngono piye, Pak? Tak munggah ning kayangan. Piye, Neng? Ya aku ora apa-apa makili kowe le. Petruk piye? Aku ya ora wong makili kowe salah masalah tak munggah ning kayangan. Ning dulur kula mboten dilawan apa kita? Mboya. Estu, iya tenan. Mboten digawe sengsara. Mboya. Estu, iya. Wis kena Pak mangkat, Pak? Iya. Kuna wis entuk kayu. Borene, kayu Dewa Ndaru ron Sambilata. Iya. Ana ora nek arep ro kayangan? Iya, nggih, pukulun derek kula tak bidal, nggih pukulun derek kula tak bidal. Kula mengke dilewatke pinggir Kawah Candra Dimuka nggih pukulun. Lho. Kale Gareng Rupeda niku mang joroke. Wah yen tonyo mencelat ora senengane wong ora kleru apa-apa cemle kacandra maksude piye ora senengane. Gareng nek mangkel atine lek omong mencas-mencas saya ora cetha saya ora cetha. Yen pancen Semar Gareng Petruk wis keduga sarta wis gelem udalon ning kayangan. Kakang Yantaka monggo kula kanthi minggah kayangan. Iya, iya ning aja ngapusi lho mboten Kakang Semar Bagong ulun budal. Ngati-ati ya, Pak. Rengtruk. Panjang kaku ning tanganmu. Iya. Biawak mlebu omah. Mbok karupakdene pira-pira ki ngalem apa piye? Suwe ora ketemu ya nyembah apa piye kok wong tuwa teko-teko kok dikira biawak. Ya sun, cangkeme dilongi wa. Wong ku mung ngulung ngono ya. Kok kadingaren ora kaya biasane. Wong biasane iki ora tau tekan kene kok sampean tekan kene ngopo? Gong. Hmm. Bapakmu nanti. Bapak sapa? Ayo Semar no adiku. Semar iki adikmu tenan lho. Lah iso. Semar iki adikku tenan. Oh sik, aku ya ming sruwang-sruwing sok kungu, sok krungu wa. Hmm. Dene mbiyen piye kok iso kaya ngene kahanane iki piye? Semar iki adikku. Terus Bathara Guru kae sing ragil. Kowe iki ya dewa to? Ha iso mbisen gandeng kahanane wis rusak. Terus aku ya terus dadi titah. Wo, mbiyen iki sekondhok. Ndok? Heeh. Ndok dikukur? Ora. Ndok dikukur dadi kowe? Ora. Regetane dadi kowe. Wow. Wow. Sing tak iku tak critani tenan. Lah iya aku ya takon tenan kok. Heeh, biyen kuwi ndok.
Terus kulite wi dadi aku. Putiane ndok wi dadi Semar, kuningane dadi Bathara Guru ya Manikmaya. Berarti tunggal ndok. Untung biyen ra di dadar wong. Ayo. Upama diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mbok aku ngono. Ya ngono kuwi critane ngono kuwi aku tak takon saiki si Semar nendi mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku kuwi ra ngimpi, Gong. Ngimpi aku kok mendosel nggon sakwi apa ya, Pak? Wah, sanes iki. Iki delok meng deloke kok tak saduk. Yo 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 yo. Weh, dian dompete kulit biawak. Waduh, ayo apa iki? Tak silih ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopote. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok iki. Ono SIM barange. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora penak. Ora penak piye? Aku ki kok weru Semar iki kaya didandani cara mantan. Wah, aku lagi omong kowe saiki. Nek mau-mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iku ki ngimpi. Ngimpi ku. Kok ngece to. Orang cangkem iki ambone ngomong ora cetha seneng ditirok-tirok ora. Oh, tak kira nek serius ngimpi to. Ngimpi. Ngimpine ayo Semar arep dadi mantan kuwi. Pokoke nanti kowe tekan kene kedoyong-toyong kedarang-jarang. Mergane aku kuwi wong tuwa, Gong. Aku kuwi ngerti impen ala, impen apik kuwi aku apal. Impene wong ketaman banjir kuwi impene elek. Impen ewoh utawa main duwe gawe kuwi ya impen elek. Hah? Impen nek nganti nuwun sewu kowe buang air besar kuwi ya impen elek. Impen nek kowe dadi mantan ngimpekke wong dadi mantan iki impen elek sing bakal tumomo sing diimpekke. Mongko aku ngimpi Semar kuwi dadi mantan. Kuwatire ngatiku nek pancen iki mengko ana sing bakal nyolowadi gawe Karti Sambika cilakane bapakmu. Arep adoh parane aku ora tau tate ketemu, ora tau srawung ning ana sambung getih antarane aku karo bapakmu. Nek bapakmu ciloko aku cilik gedene ya melu kelangan. Lah bapakmu saiki nendi? Ngopo kok malah kaya wong kaget? Kak. Wah. Iki mau bapak lagi wae lunga saka omah. Ngopo kok ndur mrebes mili? Bareng kowe omong. Nek kowe ngimpi bapak dadi mantan langsung sakal. Atiku tratapan. Wetengku lara. Yo madang yo, Kak. Lah. Wetengku lara kok ndur ngejak madang ora. Ora janjane ana apa. Iki mau ki aku ra pengen anu nglumpukke masyarakat. Lah masyarakat ki arep tak jak bangun padusunan aku entuk sasmita nek kudu ditumbali nganggo wujuding kayu Dewandaru lan Ron Sambilata. Bapak omong nek jarene sing duwe mung Bathara Guru. Terus Bathara Guru tak kon ngrawuhke mrene bareng rawuh Bathara Guru ki ngunek-unekke aku nek aku dikira wong sing ngibarate kaya diri cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Tak wangsuli Bathara Guru ra iso omongan terus mendolen su ning jaluk syarat sing diunggahke nang kayangan sing jukuk kayu Dewandaru karo Ron Sambilata iki Bapak Semar karo Gareng karo Petro. Aku ya santai wae. Tak kira Bathara Guru ya ora nduwe niat sing ngono. Ning bareng sampean ngendika nek ngimpi elek kaya ngono kok atiku kok tratapan wae. Lah ra tenan to wis.
suwe le mangkat. Ya, tekan seberapa jam kepungkur. Wah, wis tekan iki. Cedak apa? Ora perkara cedak ning perkara le mabur iki mesti padha sifat kuping. Monggo kowe iki jane ngerti ora? Watake Bathara Guru iki adikku iki wong srei dawen ya mung bejane dadi dewaning para dewa. Ning isih gampang kesasapan watak ala kuwi Bathara Guru. Waduh. Kuwatire ngatiku nek tekan kono kok bapakmu di kerenah cintrakane, kakangmu digawe loro, kakangmu Petruk digawe sengsara. Waduh. Piye kok? Apa ya aku ya ora iso ngopo-ngopo. Ah terus kowe ngopo tekan kene? Anjur ora iso ngopo-ngopo, meng ngabar keto to. Aku jalo tunaga kowe munggah ning kayangan. Aku wis sumpah karo awakku dhewe, Gong, aku wis ora tau gelem munggah ning kayangan. Waduh. Nek arep kowe arep bantu ro bapakmu ya kowe wae munggah ning kayangan. Atene dikeprok sapa ki sing jaga sapa? Sing jaga koris. Repat kepanasane jenenge sapa? Cing ciripit. Waduh. Cingkara bala upata. Cingkara bala bala upata. Cincirip ini jempolnya dijepitnya ya. Ya cincirip ini. Wah malah cincirip itu kok ngumpul bapaknya malah. Aku seneng ya dijepit. Seneng aneh pak. Ngono gue. Lah terus aku le munggah piye. Nah. Nar munggah kayangan ini supaya aja nganti dicegat karo diwa-diwa ki wong. Gak ada di wong sing iso mlebu metu kayangan. Siapa? Bendaramu. Nyuwun tulung Ndara Janaka. Rasah ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe wae nek gelem tak dandani cara Janaka gelem ra. Kowe ra sembrono lho, Gek. Ki soalé nek aku dandan cara Janaka, ya aku ra sida tekan kayangan, aku mesti nang komplek. Lah. Soalé bagus saya mesti, ha to? Tengah harga ta? Boh, aturan. Kebruk kameran basmu mutuan. Omongane kok werna-werna ora. Wis manut ora? Ya. Tak dandani sing apik-apik cara Janaka engko gek munggah ning kayangan bapak karo kakangmu bejakan bali. Oh ya, siap. Gelem to? Gelem kok. Ning bagus to? Bagus. Ya, wis kaya ngapa tak dandan aku. Ya sing dadi sing gedhe pangapuramu jebul raimu ki ora iso dipermak. Digawe bagus ki wis ra iso. Wis ngono kuwi apik. Sing penting kan pangestu nggur. Yen panjen mengkono to, aku arep munggah ning kayangan to, Gek. Wis kono gak menyang. Dalane liwat ngendi, Gek? Liwat longkaing gunung Himawat mengko ana ndo rante. Wis mongso modern kok isih nganggo ndo rante. Mengko aku tak matur Bathara Guru supaya kayangan dipasangi lip. Ogo aja ketawa. Ora lambene gedhe nang guyu sithik iki wis ketara ning jowo-jowo. Iman jenwe mengguna aku tak mangket dino iki togo. Ya, jeng hati-hati, kok pokoknya. Pokoknya pede wae lho, iki Janaka. Iya. Janaka ini melaku nganggu gending. Ah, sakarmu, sakarmu, sakarmu. Sakarmu. Aku seneng Janaka ini melaku sing nganggu
per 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 kebel manu embreden bokel per manu mabur mabur wis kemenyang kowe lunga sikuk aku isin arep berjalan ya wis pokoknya tak sangoni selamat ya. Moga-moga kelakon lemu nyamet ke bapakmu dini yang merujut ya mau menulis binas di bapakmu di kanyoyo karo Bathara Guru. Gong. Bareng aku ngilo iki gak Janaka raine isih bagong iki. Tunggu nek konangan nang kayangan ketemu Bathara Cengkara Bala karo Bala Uwata. Ulun nek ketemu Bala Kurawa ae cilaka. Iki Janaka kok raine kaya asbak cocok karo Cengkara Bala. Yes, ra masalah. Lumbung desa. Apa ya gendingin jalan jalan lagi anu, apa jenis kaya, sing alus-alusan ki rire sarta balwanu teng ranu tresing karso teneng kanyut anggu wis ah mabur wae kendara tekan kayang. Mangger ya, Dik. Sareng kula nyumurupi anggen paduka Hambanda dhateng para ponakawan Kakang Semar nola garing menawi Petruk. Yatosipun mboten jumbuh kan pangandika paduka anggenipun badhe paring wujudipun Kajeng Dewa Darutuwin Ron Sambilata dhateng pun ponakawan. Nah nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungku garing. Dipun krincong sukunipun. Tumuntun dipun papanaken wonten ing tepining candra dipun menika kadosipun kados pundi? Kakang Semar sampun kalepatan mboten saged mulang datang pun Bagong. Perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar garing lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kai Kajeng. Inggih menika pun Dewa Darumiwah Ron Sambilata. Wah, nek wonten menapa-menapa kula mboten tanggel lho, Di. Thank you.
langit kelap-lapatun. Lergin sangin risang mawe gandru. Kakang Rodo. Menawi? Menawi wujudipun. Menika kula waspadaken sandanganipun kadidene Arjuna. Nanging nuwun sewu, pasuryanipun kok mekaten. Kas kula mboten tumut-tumut. Nggih sajaipun tiyang salah kedaden. Ah, lho nyemelangi nanging ngados ngaten menika. Badhe kula dangu, Kakang. Ah, kula semanggaken. Kita sapa? Munggah ning kayangan mongko tanpa tinimbalan. Ngemseng ning tempi. Ini bini ngelom dini jemawang tawang doang begulun. Nai batu kondangu kalian kulo-kulo satir yang madang karawa. Nami ulo pun Raden Arjuna Nyuraden Permati. Nyuraden Kunditi Batsu. Nyuraden Parto. Yo Margun. Margono kulon tiso. Ya wili kidi. Sinten Kakang kula kok mboten ngertos. Ah, kula dhewe mboten ngertos. Ana apa teka kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kunduripun Kakang Semar garing menapa dene Petro. Nek paduka kula mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun bukulun. Bukulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Lho, kita bakal ngamuk wonten ing kayangan. Kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk wonten ing kayangan mara tampan ana guntur geni guntur angin. Taman guntur geni guntur angin boya popo lan ora jur kuwondo kita ulun gandeng paduka sampun kemareng badhe mejahi dateng kula-kula mboten narimaken bukul dinten samangke kula badhe males dateng paduka ya ngadi bukulun nyuwun pangapunten ing sakalangkung kula. Bagong tak kowe? Bagong sinten Bulun? Kula mboten kenal kalian Bagong. Kita kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah kocelok? Bulun. Kula mboten badhe rembagan kalian Bulun Bathara. Sroba. Sroba sapa? Nerodo. Ah, terus karemu? Ngoyak pukulun sanggibang jagat giri noto. Oyan, oyan, saya selungat. Pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenono. Aku ora apa-apa mati uripku kanggo nomboki uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula panuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidire Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk moto-moto dateng kula. Lah kuwi entuk-entuk amu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing didaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang.
Kakang Semar, Kakang Semar. Malah itu. Kakang Semar Badrone ya Kakang. Bagong wis. Ketemu bapak ora penak. Wis ya? Iya, Kakang Semar. Aku mau mangan apa? Mosok mangan leleku dhewe kok malah weteng kene. Monggo leh kutuku lho, ora leh kunjupuk. Piye guru? Bagong Baliyo kok ya wingi nurun paring apa kang kita jaluk ana kawan Bagong. Soko, wujute kayu diwondaru lan non sambiloto wis manjing ngono nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Yo mer mulai yo, yo nang yo tra yo. Yo, yo yo. Dinggo mayang dijaluk malah ning ngekake ngene-ngene. Iki ra melu gawe kok ra entuk. Apa iku muring-muring? Atek-atekku dhewe dijaluk ra entuk. Asu melang naik kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Waktu ini selak mepet ya padang. Lah ini kok malah doting seliri Rene. Wah ya karang gaweanku main iso goro-goro kok ya pak. Ya karang gaweanku main iso goro-goro pak. Lah ini sapa? Kuy aku gawe gareng saka bojoku. Aku gawe Petrus saka pedel. Aku gawe Bagong saka sandal. Wah. Boyo sing ngapik kok. Kandane dhewe saka petra saka wong kok saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya ya. Padake ora. Ayo do bali kaya wingi uni. Landi. Jare kedadian saka bojomu saka pethel saka sandal. Ora dijukoke iki piye? Wah, pancen kanung dadi gedhek cengalena. Wis domoke kedadian saka bojone gareng pethel karo sandal kok mesa ora dijukoke. Wah, lah cah edan tenan pancen. Wis, aku wis ngerti weruh glibete bojone gareng. Bali nang Bali wis mok nggih. Petro aku ya wis weruh petrelmu, mbon. Bagong. Aku ya wis weruh sandalmu. Apa itu, Pak? Heeh. Tapuk ya. Hus.
Muga-muga kabeh bisa ayem-ayem tentrem. Nggih, Pak. Kebutuhan pupuk ana ing Indonesia iki iso tercukupi. Ya, saka petrosida Gresik. Ah, apik, Pak. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin.